Parwa tunggal besaning Baskara pamiwiti maneman
Oh. Sang lara temon jantung hatiku sira tresnaku pati uripku yaksa durgangsa aja tek sura iku mung impene jepitan maka nadyan nganti mati pecat nyawa aku kudu kelakon nadyan nganti mati pecat nyawamu ora kelakon memani ing kalbu jejantung hatiku Dewi lara temon aja mung tansah leledha wong ayu sawangen panjenengan ingsun aku Prabu Yaksa Durgangsa saka negara Arga Bentar kang bakal nresnani sliramu sak utuhe nduk kowe rabi karo Prabu Yaksa Durgangsa ora bakal tumiba ing parang curi nanging bakal tiba aning kasur babut Nimas ora ketang sak mareman tambanono brantanipun kakang wong manis lara temon nyerak kowe aja adoh marang panjenengan ingsun lara temon lara temon mati aku Temon Prabu Yaksa Durgangsa Ratu Negara ing Arga Bentar
Oh. Bok-bok Tejo Mantri lan Belong Sarawita. Rene. Lo
sagara rupa Ri sedeng nalendra yaksa halalaku kang malwaling kang gambira marang rangah ngise siyung metu Prabowo Goro mawali an Ditya Durbala Harasa Arca manik sejatining alam kang tinuding jagat Togok kawula wonten tinimbalan ingkang adhawuh sinuwun ing negari Arga Bentar sinuwun Prabu Yaksa Durgangsa Belung wonten dawuh bose marmane kowe adoh ndak awe cerak-cerak saya ndak raketake kawruhanana Togok kalamunta dina sak mengko sesembahanmu iki Prabu Yaksa Durgangsa nembe ke taman Kunjana Papa kok Kunjana niku wedan Papa niku sakit edan kedanan kalian sinten sinuwun Kok nun apa ya pancen kaya mangkene iki kok apa ya pancen kaya mangkene iki rasane kedanan karo wong wedok kok kirangan kula niku sakjeke urip mboten nate kedanan kalian wong wedok mila menawi panjenengan tanglet rasane kedanan karo wong wedok kula niku nggih mboten ngertos Togok niku nggih mboten sumerep dadi kowe wis gerang daplok kaya ngono kuwi ya babar pisan durung nate gandeng karo wong wedok dereng pun kula loske pisan urip kula niku butuh wong wedok ya tuku ya Kang selagi masih ada micet tenang kancamu sapa Pak Sandi oh tak idoni raimu pisan ngibadahku kuat kok kon tuku wong wedok nek ora gelem tuku ya nukokne kancane nglebok akeh lho Kang roh kancamu Kang nggih Togok nggih kados pundi sinuwun mangan ora bisa krasa enak ngombe ora bisa ngrasake seger turu ora bisa angler bisa turu wae keturon sedhela wae kimpenan sing tak edani kok sinten to jane kula nek penasaran ya kuwi Atmaja pupon utawa anak
pupone Nalendra ing negara Dwarawati ya kuwi Prabu Kresna. Dene sesilihe ya kuwi Endang Lara Temon kok. Endang Lara Temon. Iya. Anak pupone Prabu Kresna ratu ing negara Dwarawati. Nggih. Nyuwun sewu. Menapa dipun keparengaken kula niku matur. Piye, Kok? Cecak nguntal cagak cebol gayo lintang. Tegese tangeh kelakone. Sebabe apa, Kok? Judho tali mangsa niku sampun dipun tata kalian Gusti Kang Maha Nasa, ngaten. Nyuwun sewu, nyuwun sewu. Dewi Lara Temon niku senadyan mung sak anak pupon ning wujute sulistya ing warni. Kosok wangsulipun paduka sinuwun Prabu Yaksa Durgangsa niku sipating buta, sipating raseksa. Niki mengke paduka yen tetep malang-malang kaya perbatang, mentang-mentang kaya Gandewa. Tetep bakal kepengin jatuh krama kalian Dewi Lara Temon niku tegese nerak kodrating dewa saged kena siku dendaning Bathara lho sinuwun. Dokok kados pundi? Aku duweni pangimpen kepengin sesandingan karo memani ing atiku ya kuwi si Endang Lara Temon. Kuwi awit duwe dasar lan wewaton sing kuat, Gok. Lah lajeng dasar paduka menapa, wewaton paduka menapa? Yen kowe menggak aku supaya ora jatuh krama karo Dewi Lara Temon krana nganggo alasan jodho tali mangsa. Kowe apa ora tau maca sejarah? Kowe apa ora tau maca sejarah? Biyen ratu ing Ngalengka diraja jejuluke Prabu Dasamuka kuwi wujute raseksa ning ya duweni bojo widodari kang asesilih Dewi Tari ya Dewi Antari kok. Nggih. Banjur ana meneh adine Prabu Dasamuka sing jenenge Raden Kumbakarna. Kuwi wujute ya raseksa kaya barongan. Ning garwane ya wujuding widodari kang sesilihe Dewi Kiswani kok. Dadi yen kowe menggak kekarepanku, menggak kekarepane Prabu Yaksa Durgangsa ratu ing negara Gementar. Kuwi dak nganggo dasar jodho tali mangsa rumangsaku, aku ora masuk, aku ora sarujuk. Sinuwun. Piye? Prabu Dasamuka dalah Raden Kumbakarna menika saged kagungan garwa widodari. Ingkang sulistyeng warni niku dipun sebabaken karana anggadhahi lelabuhan, anggadhahi lelabetan ingkang ageng tur ya kesinungan kasekten ingkang linuwih. Mila diganjar kalian para dewa wujuding widodari kala wau niku sinuwun. Aku yen duwe kekuatan, Kok. Aku yang duweni kasekten, aku duweni wadya bala kang jangkep. Malah wis bunder kepleng apa kang dadi tekate Prabu Yaksa Durgangsa. Yen nganti bapake si Lara Temon ya kuwi Nalendring Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Ora nglilani anake dadi jatuh kramaku. Negara Dwarawati bakal tak dadekake segara geni.
Putra Pandhawa tata gati wisaya Ngendriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Oh inggih sampun. Nek pun boten kenging kula kandhani sing baku kewajiban kula sampun gugur. Nggih menika elek-elek dateng jengandika. Wis ora usah nuturi karo aku. Ora usah nuturi karo Prabu Yaksa Durkangsa, ora usah kakehan gunem kang tanpa guna. Bocah Temenggung. Kula wonten dawuh sinuwun hamiji dhateng kula. Budalna Madyabala saka negara Arga bentar kinen ngluruk marang negara Dwarawati. Waton lanang nyekel gaman lading pangirising daging biatok wadahi getih. Nuwun inggih dhateng sendika ngestaken dawuh budal dina iki.
Maju, Yo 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 yo, maju maju maju. Yo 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 yo. Maju maju yo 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 yo. Oh, dan Allah. Wah. Golek pasaran ning Beji. Udut sik. Alah cepot pisan. Ta. Woi. Ta. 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 Woi ya. Oh, ơi. Woi sut. Ayah. Oh, apa? Bawas, oh. Oh, Weh. Oh, apa? Oh,
Oh, hai. Ah. Hey. Ha ha hai. Hut ha ha. Hut ha. Oh, ah, awas, ah, ah, oh. Hot. Jaipongne Mas Arya. Wadyabala setan-setan jin-jin padha dibudalni dina iki tumuju ing negara Dwarawati. Ayo do budal kanca-kanca. Ya. Lelepah pakanaku iwak mentah tak pangan ning pinggir rumah rasane seger sumbyah piyah leleli pakanaku iwak kali tak pangan sedina sekali. Rasane enak sekali. Lele tol. Aku mbiyen asal mulane virus COVID-19. Ayo do budal cah. Ya sekarane Mas Arya.
rasane awak kok ora enak. Cing. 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 Ayo do budal toh. Aku mbiyen karo Pak Mudin pas mati mori kurung dibuka. Ayo budal yo. Ladrang pendet mangkya darat jating praja kawruyan wasunya ruri sinar tansah sakti konjur mriyang agung asa santi wisalane umalane
Para ruming mulat ruming mulat Sorap Sari ruming mulat Sorap Sari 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 Yang Suksmana mangadili nuwih payungana marang panjenengan ingsun kang angka sepisan tan lirwa ngucapake rasa puja puji syukur marang purbaning Gusti ingkang akarya jagat jalaran ya mung panjenengane kang wis kepareng malembarke berkah kenikmatan marang para manungsa kang sumebar aning jagat raya klebu para warga gung ing negara Dwarawati dina sakmengko nganti salaminyo anak Anung Anindita Samba kawula nuwun wonten tinimbalan ingkang adhawuh Kanjeng Rama Dewaji amiji dumateng sawanipun ingkang putra ing parang Garuda pun Wisnu Brata tiyaki kula wonten dawuh tinimbalan duh Koko Prabu sawetara dikepenakne anggone padha lungguh ya di
Yungger. Awit panjenengan ingsun ora bisa wawan pangandikan kanthi pratitis kelawan jeneng sira Yayi lan jeneng sira Samba. Jalaran ing ripalungguhan sak mengko babar pisan ora nduga mana. Pepundhenmu ing negara Mandura Kaka Prabu Baladewa. Ingkang ripalenggan sak mengko kesdurawuh ana madyaning Praja Dwarawati. Kranten wis padha sawetara anggone padha lelenggahan. Pun Rama bakal manembrama marang rawuhe pepundhen ing Mandura ya Samba. Nok nenun inggih. Rama Dewaji sasana saha wanci kula aturaken dumateng Paduka. Kanjeng Rama Dewaji anggenipun badhe manembrama rawuhipun Wa Prabu Mandura. Duh Kaka Prabu jimat pepundhen kula donya prapting delahan. Duh Kaka Prabu Baladewa. Sami wilujeng rawuhipun jeng Kaka Prabu wonten ing Praja Dwarawati mriki. Weh, lah dalah. Ya, Kresna. Nir ing sambikala prapanipun Kakang saka omah kidul tumeka Praja Dwarawati. Tansah pinayungan ing karaharjan dening Gusti Kang Maha Wikan. Satemah lulus raharja prapanipun Kakang Mandura ora ana alangan sawiji apa Kresna. Nuwun inggih Duh Kaka Prabu. Puji syukur marang purbaning Gusti ingkang Maha Luhur. Keparengaken kula ngaturaken pasegahan panakrami pambagi mugi kunjuk dumateng Kaka Prabu Balarama. Alah iya to Yayi iya. Dakatedha kalingga murda seh panakramine Yayi Prabu Harimurti kang rumentah marang kakangmu ing Mandura iki. Kosok tangsul Yayi, kosok angsul puja pangestawanipun kakang ing Mandura wae. Tumrapo marang jeneng sira Yayi Harimurti. Nok nuwun inggih Duh Kaka Prabu. Gorawalan anggen kula mundi kapetekaken wonten ing Jaja rumeketing Waradaya miwah ana rah daging kayuwanan. Sumangga Kaka Prabu kula aturi lenggah ingkang prayogi. Iya Kresna, iya. Ndak kira wis ora kurang prayoga lenggahe pun Kakang. He Kresna, inggih Kaka Prabu. Monggo dipun sambi sak wontenipun. Matur nuwun Yayi, matur nuwun. Wa Prabu bekti kula katur nggih Wa Prabu. Samba iki inggih Wa. Ya, parang Garuda banget panarimanipun Wa. Karya bombong Birawa jroning nala. Ora liwat pakmu gedhe Mandura pangestune tampanana ya Ngger Samba. Inggih. Kula pundi saengga jimat paripih andayanana dumateng widadaning sedaya para kadang ing Praja Dwarawati. Ya. Monggo kula aturi lenggah ingkang prayogi Duh Wa. Ya Samba ya ora kurang prayoga lenggahipun Wa Mandura. Kaka Prabu. Loh, sapa iki? Kula ingkang rayi pun Setyaki. Loh, Setyaki. Inggih. Piye Setyaki? Sak lenggah paduka Kaka Prabu ing Mandura kepareng kula ngaturaken pangabekti. Mugi kunjuk wonten sandhap pepada paduka Duh Kaka Prabu Baladewa. Alah, mbok iya to Tyaki, mbok iya tak tampa. Tak tampa bener becik. Gawe suka renaning penggalih gambira marwata suta jroning nala ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Tyaki Singa Mulang Jaya. Nok nuwun inggih
Kula tampi tangan kalih duh Koko Prabu kapetekaken wonten ing Jojoro Mengketing Waradaya mewahana rah daging kayuwanan. Yaki kula wonten dawuh Koko Prabu. Piye awake rak ya waras to Yaki? Dalem. Awakmu sak suwene iki ora ketemu karo kakangmu Mandura, awakmu nak isih ginanjar kebagaswarasan to. Lho nggih pangestunipun senadyan to radi lerek-lerek pinaringan kebagaswarasan. Lah sing penting ki yo kuwi. Wong urip ning alam donya, wong urip ning arca padha ki sing penting awake waras, awake sehat. Saiki apa to? Gunane bandane pirang-pirang. Omahe tingkat magrong-magrong, tetumpakane akeh, tetumpakane maneka warna, ning nek bendina awake dikupeng saking penyakit, bendina dikupeng karo lelara, terus apa gunane? Rak ya ngono to Setyaki? Inggih lakar kados mekaten Duh Koko Prabu. Lah iya. Dadi waras kuwi penting, sehat ki nomor 1, ngono. Saya-saya kahanan sing kaya mangkene iki Setyaki. Awake dhewe kudu bisa njaga marang kebagaswarasan, kudu isa njaga marang kesehatane awak. Aja nganti kena lelara, aja nganti kena penyakit, saya-saya penyakit jero utawa penyakit dalam Setyaki. Pripun? Wong ki aja nganti kena penyakit jero marang mergo apa? Penyakit jero ki angel tamban-tambanane tur ragate anggone marekke penyakit jero ki larang tamban-tambanane. Menapa mekaten? Penyakit jero, contone ginjel, stroke, darah tinggi. Kuwi tamban-tambanane larang mergo penyakite mapane ana ing jero. Beda karo penyakit sing ning jaba. Kulit tok kegores silet, sedina rong dina bisa waras. Ning nek penyakit jero kuwi tamban-tambanane larang tur ya luwih parah tinimbang dibandingke lawan penyakit sing mapane ana ing jaba. Mekaten. Kuwi kena disimpulke, Kuwi kena disimpulke apa-apa iki yen manggone ana ing jero kuwi regane mesti luwih larang. Mekaten. Contone insinyur karo kondektur. Insinyur ki sekolahe dhuwur, dienggo ragat sekolahe ya larang, dienggo ragat sekolahe ki ya ora murah. Nek kerja sing digawe papane mapan ana ing jero, mapan ana ing otak, ya ta? Mula bayarane larang, bayarane luwih larang yen dibanding karo kondektur. Kondektur ki ora perlu sekolah dhuwur, kondektur ki ora perlu sekolah sing ya kuwi regane larang, sing penting iso maca karo nulis, kuwi wis bisa dadi kondektur. Dadi beda, insinyur karo kondektur bayarane beda. Mergo insinyur sing dienggo nyambut gawe kuwi mapane ana ing jero, ya kuwi mapan ana ing otak. Mula bayarane larang insinyur, larang sing ning jero Setyaki. Ngaten. Kula mboten percaya, kula mboten pitados. Lah karepmu conto sing mriki wonten napa? Piye? Conto sing mriki wonten iku napa? Jarike pesinden. Jarike pesinden iki umpama jarik tulis tak gawe pol ngetepol paling larang 600.000. Sing dijariki po entuk 600.000, Sing dijariki po entuk. Nek wonten kedadian jarik kok luwih larang tinimbang sing dijariki. Jero berarti wis bosok, ngono. Bosok koklok dirubung laler, ngegilani. Oh nggih. Piye? Bojone nak waras to? Nggih, pangestunipun. Bojone nggih ginanjar kawilujengan. Mosik to? Yaki kados pundi? Janjane anakmu iki pira to? Dalem. Anakmu iki pira? Nembe setunggal menika. Oh, isih siji kae. Nggih. Tole ke rak lanang to? Nggih, nek tole niku lanang, nek nduk niku wedok. Anakmu jenenge sapa to Yaki? Dalem.
Anakmu jenenge sapa? Songo. Wah. Apik jeneng anakmu. Songo ki upama ning nggonku ki kiyu-kiyu dake. Kiyu-kiyu. Ngono kuwi Songo kuwi asma kinarya japa. Bapak anggone jenengi karo anak kuwi mesti duwe pandonga sing becik, pandonga sing apik. Mekaten. Heeh. Songo kuwi wilangan sing paling gedhe dhewe. Inggih. Aku ngerti kekudanganmu karo anakmu si songo-songo kuwi bisa taruna ungkulana bapa. Inggih. Kekudangane wong tuwa ki mesti apik, marang anak ki mesti apik, mesti becik. Mekaten. Heeh. Upamane anake lanang. Upamane ora patik ganteng jane. Nggih. Ning mesti nek ngudang anak, wong tuwa marang anake iki mesti, "Le, anakku sing ganteng, tak dongakne gedhe musuk dadi wong sing miguna tumrap agama nusa lan bangsa, bisa junjung derajate marang para kawula bebrayan agung." Mesti dongane apik, mesti dongane becik. Oh inggih. Ora ana kok wong tuwa ndonga marang anak, ndongakne anak kok, "Le, anakku cah elek. Muga-muga sok dadi gedhemu dadi maling." Kuwi ora ana. Oh, makaten dadi mesti apik, mesti becik. Heeh. Upamane anake wedok. Anake wedok upamane ora pati ayu, rada elek ngono wong mboke ya elek. Nggih. Kuwi mesti wong tuwa nek ndongakne ya mesti nek ngudang mesti nduk cah ayu. Kowe besok nek gedhe bisa miguna tumrap para bebrayan agung. Senajan to kowe wujuding wanita, senajan to kowe wujuding manudya, ning aja kalah karo bocah-bocah lanang kuwi, kudu iso mandireng pribadi. Oh, makaten. Ora ana kok wong tuwa ndongakne karo anake wedok, "Nduk, cah elek. Muga-muga esuk gedhemu dadi begenggek." Ora ana. Sadurunge sewengi tamumu ana 200. Kuwi ora ana. Oh, makaten. Heeh. Lakar kasinggihan. Heeh. Wis. Songo. Nggih. Apik jenenge anakmu. Nggih. Dadi jenenge anak iki padha karo ndongakne marang anak, tembunge Jawa asma kinarya japa. Dadi aja ngawur kaya tanggaku ana ki ana. Tangga jeneng. Heeh. Jenenge anak iso ranggo petung. Anane mung ngawur sinten? Tanggaku Lekno. Sopir kol. Lekno. Heeh. Duwe anak ceprot lanang. Dijenengne Kacuk Hirnawa. Wah apik ngono jenenge. Oh, nggih. Sinten? Kacuk Hirnawa. Ana meneh mburi omah, Bu Endang. Nggih. Tukang londre. Nek jenengne anak wedok metu sapa? Metu wong wedok dijenengne sapa? Dijenengne Nunuk Ndrati. Wah apik ngono kuwi. Nggih. Iya nek ora kecelakaan, nek nganti kecelakaan